Hai bos cengeng spesial. Kuku. Ngomong dengan gorong-gorong. Asik. Spesial ngomong anti. Alah. Kuku nok kuku kesuwun durung ay durung ay bos singi ala kula ora terima nang apa sih nok ucapane wong tua. Oh iya tapi seno ke rumah se wong duwe Dusno. Apa sira orang aja ngawin anak kita iku ucape wong tua. Alah bos cengek nok bos cengek mas kepe. Alah mas kepe mas kepe mas kepe mas kepe bos sampai ucapan ewan tua tapi senok ke rumah sang
matur kesuwun. Hei bos cengeng. Nuker. Bos cengeng. Bos cengeng, bos cengeng, bos cengeng. Bos cengeng. Bos cengeng. Bos cengeng. Hei bos. Bos cengeng. Bos. Alah. Walah metu panase ke bocah cimoy. Kesuwun kesuwun. Larane ning ati dihina janji. Rada bining dok. Sekali gimana?